kae teko mboke. Mbok kae teko ndi? Kawakno godho ae wis karo jajan ireng. 2.000. Oleh opoan jare? Arep padang jare kayak sego, kayak indok, kayak iwak. Gadang no. Ya wis enak ndak usah tang. Alah, marem iki mah. Enak wae ndak usah tang. Apa-apa gawane sego. Ya alhamdulillah we ndak usah tang. Hah? Alhamdulillah ndak usah tang. Mana sego? Wong kok kaipean kok. Iki sego iki sak. Sing tahu, sing iwak, sing endok. Lan dire anu ne duwe. Kok kae nek. Apa iki? Iki apa? Apa kuwi? Godho karo jajan ireng. Ora jajan ireng-ireng mbok wis leren. Oh ya wis. Leren wis. Pira kuwi duwe godho? 2.000. Ya ora gadang aku. Jajan. Gadang gak cukup beras barang jare. Nah, jojo ah. Duit cilik ae. Enak itu. Loh. Kayaknya ini. Oke. Iku ya sosok 3.000 kene. Kurang pira iki? Sosok. Iki sosok si Ani iki. Gadang dadar jagung. Tuku terigu, tuku lembaran lah kok. Endok sego makane lho. Iki lho. Endok sego, iwak. Ya wis rezeki. Muarem sore-sore ra tukoni apa anu ya gawane sego. Aduh, wong iki bejat. Ndak mano. Wes salah Pak, gawin sarapan. Gawin sarapan kok ngongkon aku. Oh, aku ki ya tuku lho ganjaluk jawaku. Oh, tuku kok dijaluki. Rezeki wes. Itu tuku beras itu mang. Rezeki. Wes. Ya wes. Mana mangan iki lho. Gak wes.